Tong. Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang? Heeh ya lali karangan yo. Biasane iki amun iki wis antuk-antuk turu kae wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Kira tak Nina Bobo. Yo, Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Heeh. Ora ngerti to nek aku ngenina bubuk. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Wah, semangat pokoknya. Tungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, semangat nggih. Nggih, pancen aku to. Aku sesuk ki sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Sesuk ki Berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan, Mas. aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gawe menggur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi, Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh, Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-pen Diwangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih, niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki, nggih. Terima kasih, Mas Gading. Iya, matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo, Gong? Domonge aku ki. Piye to jane? Bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awor karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya, Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih, kutut manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah, nggih lenggah to kutut manggung alusan ngono. Lenggah mawon. Ayo ki kapan mulai, Mbak? Saniki, Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo, monggo.
ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki ikon tak tok we guyon wisan. Mengger tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti berkah. Nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, berkah terkabul niki. Nyapa to ke Mas ini Mas? Hah? Apa? Ini lho Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi to, Pak? Heeh. Biasa nek ya meniki iki pas aktif-aktif iki. Yang meniki aktif-aktif iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamit nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamit nonton wayang. Walah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Hati mangga aku yo nggih ngono ki to.
Ya apa ta iki jane iki? Aku ke manunya gawe kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Andiane kok. Apik ta tukunen. Pakan nono hatta Kok anteng kabeh to, Njak? Mboten apa-apa. Lho, seneng nyenengake. Terima
kau nyuwun memanikmu nggih Mas Gading. Ngono manikmu. Kaya MC ngono lho Mbak sampean iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih. Nek langsung kowe kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa pakai bawa no. Ingkang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu rawuh mong sliramu kang dadi mani ing ayo yo mong sliramu kang dadi
Ready aku. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. Tanggal 31. Tanggal 1. Sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya, Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih Pak nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku rampung goro-goro seneng banget kan. Mergane ra kok njuk apa iki njuk lakone rampung. Iki lagi 2:30 ya ning kok. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. 2:30 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuro ki kira-kira 1 jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan kowe. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak di ku ndak serani ro bapak. Heeh, serani ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Kok ndak seneni Bu Watu aku. Nek muni Semar Semir. Ah iya. Ya kayak rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora rasah nganggo kuwi. Ah iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Apa gugur bunga? Ya kayak sebo. Ayo sebo yo. Tunjung pangtrate.
Arjuna punya kang manungsan kasrepan tingkaing mungsuh blagagak ugag sadulita mel-mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arjuna niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutha Rama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutha Rama Kakang Semar miat langening ngalanggiwan kaklar tanda moncar tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasuran wacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane Kang Raka pancen wonten sambat rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun wahyu menika mila monggo prawi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den Rata kadhewe saya Indriaksa Sara Maruta Pawanagara Margana wisikan magulingan 5 oh lalah
mandeg dhisik. Iya wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Yo prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang. Ya takoni dhisik. Mangke Raden kemarin kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden? Petruk. Nun. Mrene nggih. Kenapa? Wah, edian. Ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke? Apa ku iso weruh Petruk? Nggih, sekedhik-sekedhik lah. Napa nangsal ilmu gaib. Petruk. Pripun? Neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil. Nggih. Nanging iki kok beda. Cakil karo buta kok do nyembah. Nah niku kula ya gumun jane. Ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa. Ning mbok menawa niki wis do sadar. Wis do apa jenenge tobat. Wis do kapok ngene iki. Ning ya aneh lho Den iki Den. Nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo. Wah kula kan mriki. Jan aku omongan kon lunga kon meneng. Pahit. Pun kula tak meneng mawon. Petruk. Lah to tenan to. Wis senengane lho iki. Kowe. Prayoga tak wangsulane dhisik. Lah nggih, prayoga. Prayoga niku prayoga. Monggo Raden. Buta. Yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna. Hai? Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono. Aduh Raden Madukara ingkang kula pati. Tukang kang kula padi. Apa wigatine mangkono? Bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah. Kawin ngono Raden, kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna, inggih nafsu patang perkawis. Dene nami kula menika pun Angkara, kula pun Ludra, kula pun Sukarda, kula pun Nuraga. Raden, sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Wibisana. Nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyempurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen patuk ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurna Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabet ke perbatang. Sampurna tenan.
Ayo. Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta karo tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara.